joget. Bocah imik ora Pak RT. Sing gadah hajat, sing gadah hajat ayo juga nek gak ben rame. Ora apa-apa. Sombet ganti gawe nek wis nek mantu wis bar karek bisa niki ayo. Ayo. Mantu sombet wis gak mantu neh lho mantu iki. Yo. Pak RT iki kok ngenes menolak Bu Tio, melak joget risan Bu. Mangga ta Bu? Mangga mriki Bu. Mangga Bu. Bu Etera, gabung risan yo. Ayo. Monggo joget bareng. Asik. La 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 la. La la. Jos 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 jos. Ah iki cek Lagi cek Mas.